Gusti iki mireng apa sing tok kandhakake, aja kok tok ucapake sarana lisan tok batin wae Gusti kuwi pirsa. Mula apa sing mbok ucapake Gusti bakal nyatet kalawan apa sing wis mbok ngendikake. Aja pisan-pisan kowe wani nerjang apa sing wis mbok ucapake munggah mengko entuk karmaning sing gawe jagat. Oh bapak monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira iki mak jleng ngono kok memak nul. Sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku janjane ora arep ngganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabnya napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel. Ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki? Aku kuwi mau gletak dela nang lincak ngarep omah. Nggih. Kok dadi aku ngimpi? Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake, engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake, lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki neng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Lah kok Bapak ngimpekke kowe? Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Monggo sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjangane Bapak karang ya aku sing tak arep-arep ya, Pak. Tapi ya aku biyen dadi manten ya ora tok seneng-senengke. Barang saiki malah ming dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten iki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayawara ora. Ngayawara nek domo ngimpen to disambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku kuwi wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Ditane, sapa sing mati? Rak kowe sik? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane wae ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para rawuh para kesenengane clemongan. Tapuki mudan. Iki bapake kok mah muring-muring senget aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Semarekaten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti praptaning risang Werkudara Sumawur Raden Janaka kagiat Lurah Semar Badranaya nyuwur pirawuhipun ingkang Bendara kekalih.
mangus wamyong ambrang kati karunaning kaswase dosang gondo wastrat moco lengleng lalu mangulati Ndara Werkudara bekti kula den ya tak tumbuk Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tumbuk Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya piturut tak tumbuk ya piturut tak tumbuk Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih den ya Bagong tak tumbuk enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh den Semar kula prataku ning Karangkadempel sayekti mung bakal nanting karo kowe nanting perkara napa kowe ngerti apa ora yen to Mbak Yuku ya kuwi Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta Gusti Ayu Waradrupadi tindak saking negari Ngamarta ya lah sebabe aku dhewe ora ngerti nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku aku takon menyang didunungi Waradrupadi Durna bapakku paring dawuh Waradrupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal negara Ngamarta kudu ana tumbal lah tumbale napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki kula golekane nek waton cetha tumbale wah Semar kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora lahir batin to Den sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa pripun sampeyan ajeng dawuh napa yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas bab napa jarine Durna bapakku sing kena dinggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji wah pripun ampun ragu-ragu Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal iki mbok menawa numuse impenmu Pak lho Werkudara wis dawuh kaya ngono Kang dong apae iki ngerti ora ngapa Ndara Werkudara iki mau omong apa Semar Ngamarta mbutuhke gombal wondene gombal mau ora kejaba mung sandangane Bagong basa budhek kowe kaya ora krasa ta ya Kang piye Pak aku ora iso mikir kowe tak omong ya Kang piye ana apa apa sing perlu tak tanda tangani kowe mlayu wae sing ado gundulmu kowe yaene kon mlayu padake maling kowe gak omongi ya Le Ndara Werkudara rawuh mrene kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta terus rasa do nangis to terus piye maksude tumbale iki sing arep tinggo tumbal kowe wer goblok aku Ndara Werkudara omong dhewe nek ra mlayu piyai loro kae kowe ngerti pambegane to Gong mlayu sing adoh mlayu golek slamet aduh jan wis Bagong aja nek ndi arep tak kowe ning negara Ngamarta weh adalah truk kaya ngene iki ora tak adepi aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah arep ngoyak aku terus menengo truk menengo ring aku tak melayu
Aku tinggal tumbal, Pak. Ya ora golap umbel to, Mer. Ndas kok golap umbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek Sinuwundarawati apa piye to? Jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit yo yem. Anak-anak do dijaga, anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit, aku tak lunga sing adombane aku modar ya Mama. Janaka kena ngoyak wong bantre ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener ora jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana wis ora bakal nampung perkarane sing ora mlayu sing ada muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati satriya mlaku kok jeglung. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Yambahipun pados gesang sepados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Bocah kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Lendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambekan megap-megap. Wah Bagong aja ndelik Bagong. Wah kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel lak boyong ning Ngamarta tak gecek sirahe. Wah Nedi menungsane. Wah kaya leng kene
Wah, bagus. Aduh, mati aku. Badak bundas nan tak lakoni piye munggah gunung aku melorot sing pisanan sukses sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik wah wis ngrekoso tenan iki piye wis ndara Werkudara ketok ya wis kentekan akal wis ora ngoyak aku nang nganti aku engko ngetok persungul kono Ndara Janaka Bagong ijeh urip sipat jemparing ratas gulumu mutar piye to iki nasib iki wah jan aduh wis monggo aku ndeleke lawuh nang omah wis genah dipangan murtiyem kae dokoh banget oh tatu kok ayam goreng kok ngerti ping kari sikil siji mangane jan luar biasa wis entam-entam mandang rasane aku wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati golek dalaning pati aku ngelampu apa jenenge apa to jenenge wis luwih becik ngalu ngelalu ndeng kok ngalu wae aku golek dalaning pati dewa dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejah kula arep golek dalaning pati pun boten wonten gunanipun kula urip ana kalam padang dewa sampeyan krungu mboten dewa budhek kabeh mangkel tenan aku ngarep kae kaya ana sumur nyemplung sumur kowe anggere nyemplung dases iki nang ngisor kena watu padas mati sek wis men lah amane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta tak ikhlasake nyawaku wis men